jan jenenge wong urip. Batani sore tunggu kayak iki jan. Tengal tengok dalede. Batani bingung. Arep ngopi. Gula kopi ini langka digawa ketek. Arep ngoret yen lagi gerimis. Jen tembe mai suka kita kalem terang. Jebule sore malah udan. Jan mulai keprepara tambah mumet iki. Mending nunggu main yang sing lagi depangan. Barang langka. Ya lu tambah mumet. Anjay.